Gya mulya layak-layak wiwit esuk jago tarung tan kena pinisah suarane prenjak ngganter ing wit-witan jebule ana tamu agung miturut kabar sang tak tampa lumantar layang nawala pawarta kang wis sumebar iki ora kleru Insinyur Sungkarno kondange sinebut Bung Karno padha becik Bung sawanira ana ing taman siswa kene kawula nuwun Kanjeng Sri Begawan sowan kula saking tlatah Bandung tumuju Surabaya Kandhek Blitar kanthi raharja nirsambikala kalajengaken kula sowan sebo wonten ing taman siswa mboten langkung sungkem kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Ki Hajar Dewantara Kakang Semar adoh-adoh saka Iramaka padha becik Kakang oi nuwun inggih Kanjeng Panembahan kula Semar Gagrak Iramaka saking Wonogiri kula kapatah ndereke Bung Karno wonten ngersa sampeyan dalem Ki Hajar Dewantara ndereke momongan kula pun Bung Karno mboten langkung sungkem sembah kula kunjuk lho iya Kakang adoh-adoh saka Iramaka kowe numpak sepur tumuju stasiun Lempuyangan. Oh nggih, Gareng. Saka minggir kowe numpak apa? Ah nggih kula numpak andong. Numpak andong kula ngidul bablas dateng stasiun Tugu mriki kula becak. Iya ya, Petruk. Nggih, Mbah. Jare kowe semester 3. Oh nggih kula jurusan teknik. Nika kula nembe semester 7 KKN kula nyusun skripsi Mbah Ki Hajar Dewantara Bagong Mbah kowe jurusan apa kula badhe mlebet teknik tata boga iki tegese panganan kuliner ngono lho ngono Bagong Bung Karno apa to sing dadi wigati perlune adoh-adoh saka pawiyatan Bandung sliramu tumekeng peguron taman siswa Ngayogyakarta kene inggih Ki Hajar Dewantara kalokengrat paduka menika dados tokoh pendidikan pramila kula saderengipun caos bekti dateng nusa bangsa kula badhe nyuwun sesorah kados pundi prayoginipun. Oh mengkono. Sing tak wejangke ya Bung Karno. Rene aku luwih tuwa. Luwih tuwa adoh timbang Bung Karno mula aku ngoko diparengke. Inggih Ki Hajar. Karumpaka kepemimpinan kuwi kapérang dadi 3 ing ngarsa Sung Tuladha ing Madya Mangun Karsa tuturi handayani. Rungokno reng. Adoh-adoh saka minggir rene aja nganti muspra. Iya le. Ing ngarsa Sung Tuladha, ngarsa tegese pengarep. Nek neng dadi pengarep kudu nguwaki patuladan tepa palu kuwi. Nah, kuwi cara bahasane no example. Example kuwi patuladan. Tupelmu pira to, Truk? Tupel kuwi oleh 1050. 1050. Lah we, Kang. Aku iki kursus, Kang. Perkara bahasa Inggris, bahasa Jerman. Bahasane pari apa, Gong? Reis.
Bahasane gabah apa, Gong? Rais. Bahasane beras, rais. Bahasane menir, rais. Bahasane glepung, rais. Sego, rais. Intip, rais. Karak, rais. Lho kok rais kabeh? Nogosari, rais. Lho kok kabeh rais? Lah iki bedane basa Inggris ku nek ning kono mung siji rais, kene beda. Pari, gabah, menir, glepung, nogosari, intip beda. Mulane usulmu apa, Gong? Anu, gantian wong Inggrisnya kudu sinau tupel Jawa. Kaping pindho ing madya mangun karsa. Madya ki tengah. Karsa iki gagasan utawa pemikiran. Yen manggon ing tengah kudu akeh usul gagasan sing becik. Ingkang kaping 3 menapa Ki Hajar? Tutpuri handayani. Tutpuri iki mapan ana ing wingking utawa mburi. Kudu gelem handayani. Handayani iki tegese ngweki tenaga kang becik. Nah, jenenge motivasi, Reng. Iya, Le.